Nyambut gawe bendina ra enek perubahane blas. Lah genah ono kok ora ono perubahan piye to kowe iki? Sing berubah go rambute karo boyoke. Lah terus kowe iki njaluk perubahan piye? Wong ora bersyukur belas. Mbok ya nek gebrakan apa ngono lho, sesuatu apa ngono lho. Beh, malah kaya gubernur kowe iki gebrakan-gebrakan apa? Kowe pengen gebrakan apa? Pengen duwe mobil pelos. Mobil apa? Pelos, penos, penos. Apa Venos, apa to? Mobil pilus. Pokoknya ono kuwi pilus. Tahun 2026 iki lho mbok dikek gebrakan ngono lho aku iki ya Allah. Lah biyen iki bajimu ora digebrak karo mbokmu ta nang amben kok njulak njaluk gebrakan emang sadong ora.